Ojo lali di subscribe sing jomblo muga ketemu jodone, muga sing ndek utang ndang lunas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh kalian Semut Progo Channel. Sak menika kula badhe nyeritakaken perjalanan ten Gunung Pecok utawi Gunung Pecok. Mangke kita mriko ten Gununge Pecok. Niki perjalananipun saking arah Kilen, saking dusun Sidorejo Lendah Kulon Progo. Dalane kiwa tengene kebak wit-witan lur. Jalaran ana ing pegunungan kuwi omah lete yo isih adoh-adoh, ora kaya neng kota sing ora ana wit-witan. Iki wis tekan perempatan Ngeplang lur. Arah mengetan meneh dalane cor-coran rodok rusak. Kagem sing seneng pit-pitan, lintasan menuju Gunung Pecok menika munggah medun dadose ingkang seneng goes sepeda gunung. Dalanipun cocok kalian suasana gunung ingkang nyaman lan boten rame. Iki wis tekan area SMA IT Al-Ghifari. Lah Gunung Pecok menika namung sawetan SMA IT Al-Ghifari. Nah menika wis tekan lur. Ana ing wayah sore biasane akeh keluarga kang momong ngejak anake lan ana uga sidong dolayangan. Lah iki areane ngopo kok dijenengi Gunung Pecok lur? Lah kene iki biyen kuwi muk alas kebak wit-witan, ora ana sik nyangka yen dadi disulap dadi kaya ngene iki. Lah iki uruk-urukan lemah kuwi mau saka area sik nggo dhuwur kuwi mau lur, dadi dibego njur diuruke nang kene iki lemahe. Mula dijenengi Gunung Pecok merga mbiyen lemah sing dhuwur kuwi dibego njur diuruke ing isore. Dadi ibarate
wit kuwi dipecok, kuwi ditugel. Lah yer bekasan tugelan kuwi mau lah iki saiki dibangun beteng-beteng ngene iki. Ayo lur munggah. Iki areane jembar banget. Durung reti rencanane sesuk arep digawe apa lur? Apa digawe taman bermain, apa digawe rumah makan, utawa malah digawe hotel, apa villa? Kula nggih dereng ngerti rencanane. Lah iki area sing dibego, sing nggo nguruk ngisor kae mau. Lah iki ya ana tunggak uwit jati sing sengaja dipajang nggo hiasan. Iki pemandangan saka dhuwur lur. Yen cuacane ora berkabut utawa ora mendung, nek wayah esuk Gunung Merapi iso disawang saka kene lur. Yo cukup semene sik ya lur videone. Muga-muga manfaati kanggo sedaya kemawon. Matur nuwun lan sugeng rahayu ingkang pinanggih.